Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul rabbi ilahi ta'ala rabbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin bil Mustafa sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Thumma ila hadrati Sayyid Syekh Al-Hasan Ali Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Malik bin Iyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Qa'id bin Yahya. Atallahu amra fi sihah wa afiyah. Wa khususan jami' masyayikh dari tauhid dan sunnah. Li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariq al ardi ila magharibiha. Bariya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzina wa masyayikhina wa masyayikhina wa man istama'na bi sahbihi. Wa khususan sahibi hadzal kitab an-nas'ul diniyah wal kitab al-Gharib al-Mujib lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumih wa amaddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma shadaqatut tatawwu'i ana pun utai sedekah sunnah wal infaq fi wujuhil birri ing dalam bira-bira dalan bagusan wal khairi lan bagusan ibtigha amradatillahi karena nupreh ridha Gusti Allah wa thawabi lan ganjaran Gusti Allah. Faqad warada mangka iku tumaka fi fadli zalika ing dalam keutamaan mengkono sedekah sunnah karo infak. Inal ayati sang bira-bira ayat Quran wal akhbar lan bira-bira hadis. Apa ma perkara ya tulu kang dawa awazikruhu penjelasane ma. Wa amma sadaqatut tatawwu'i wal infaqu fi wujuhil birri wal khairi ibtigha amradillahi wa thawabi. Adapun penjelasan mengenai sedekah sunnah atau infak dalam hal kebaikan mencari ridha Allah, maksudnya sedekah atau infak sing dilakukan untuk mengharap ridha Allah, mengharap ganjaran Gusti Allah, itu telah dijelaskan keutamaannya baik itu ing dalam Quran utawa ing dalam hadis. Iku dijelaskan panjang lebar pembahasannya. Qala Allah Ta'ala wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Wa ma tunfiqu wa ma udai barang tunfiqu kang infaqna sira kabeh min khairin saking bagusan oleh anfusikum mangka iku manfaat marang awak dhewe sira kabeh wa ma tunfiquna lan ora padha nginfakaken sira kabeh illa dira awazillah kejaba mureh ridhane Gusti Allah. Wa ma tunfiqu wa ma udai barang tunfiqu kan infaqna sira kabeh min khairin saking bagusan yuwaffa mangkadan duwani ilaikum marang apa ma ilaikum marang sira kabeh wa antum hale udai sira kabeh iku la tulamuna ora padha den zalimi sira kabeh.
Dewe Gusti Allah Ta'ala iki nerangno tentang infak, sedekah. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum al-ayah. Adapun harta-harta yang kalian infakkan, harta-harta sing baik, contohnya hasil kerja keras awak dhewe nggo kebutuhan sebagian diinfakno, maka itu bermanfaat juga marang kalian. Contohnya awak dhewe infak, awak dhewe sedekah iku ya ora semata hartane kalong, melainkan awak dhewe nantinya akan mendapatkan beberapa manfaat, efek dari awak dhewe sedekah, dengan syarat awak dhewe sedekah, awak dhewe infak tersebut ibtigha wajhillah, mergo golek ridhone Gusti Allah, golek ganjarane Gusti Allah. Jadi awak dhewe nek niat infak, niat sedekah sing bener, ya Allah awak dhewe entuk kebaikan, entuk imbalan ya bener juga. Jangan nek awak dhewe sedekah, awak dhewe infak tapi kok diniati ben didelok wong, ben disegani wong, nantinya ya awak dhewe ora entuk apa-apa, bahkan kecelik, iso-iso awak dhewe entuk dosa mergo riya. Wa ma tunfiqu min khairi waffa ilaikum wa antum la tudlamun. Wa qala dikasihan Allah Ta'ala alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa 'alaniyah falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina yunfiquna kang infak sapa alladzina amwalahum ing harta-hartane alladzina bil-laili ing dalam wektu wengi wan nahari ing dalam wektu rena sirran hale samar, maksudnya dirahasiakan ora roh wong, walan nyatan lan ngedeng cara ketok orang-orang sekitar. Falahum mangka iku kedue alladzina ajrum utawi ganjarane alladzina inda rabbihim ana ing dalam ngersane Gusti Allah. Inda rabbihim ana ing dalam ngersane pangerane alladzina wala khaufun ora ana utawi wedi iku maujud alaihim ing atase alladzina wala lan ora ana utawi alladzina iku yahzanuna padha susah kabeh. Dewe Gusti Allah Ta'ala iki isa nerangna tentang infak. Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari al-ayah. Orang-orang sing padha menginfakkan harta-hartane, mbah iku pada malam hari utawa pada siang hari, utawa terus mbah are infak dengan rahasia, delik-delik utawa ketok uang, pokok angger awak dhewe niate bener, ora riya tapi golek ridho Gusti Allah, falahum ajrun inda rabbihim, maka bagi orang-orang tersebut akan mendapatkan pahala dari Tuhannya, yaitu ganjaran saking Gusti Allah, ridhone Gusti Allah. Wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun, dan tidaklah orang-orang tersebut iku susah. Cara mana awak dhewe nek infak, awak dhewe nek sedekah niate bener, maka nantinya ya akan mendapatkan imbalan sing setimpal, bahkan lebih mulia imbalannya, gak ngarah awak dhewe rugi. Wa qala dikasihan Allah Ta'ala amanu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir al-ayat. Wa anfiqu lan padha nginfaqna sira kabeh mimma sang barang ja'ala kang dadekno sinten Allah kum ing sira kabeh mustakhlifina ing
kang dan gawe ganti kabeh fi ing dalem ma walladzina mawtai wong akeh amal kang padha iman sapa alladzina minkum sanging sira kabeh wa anfaqu lan padha nginfaqna sapa akeh lahum marang wa anfaqu lan padha nginfaqna sapa akeh lahum iku tetep duwe alladzina ajrun ngabirun utahe ganjaran kang gedhe. Terus dawuh Gusti Allah malih berinfaklah kalian semua dari harta-harta yang kalian punya. Cara mana? Nyata. Berinfaklah kalian semua dari barang yang mana Allah telah menggantikan. Tak ulangi. Falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Adapun orang-orang sing beriman, cara mana? Wong sing beriman kula panjenengan berinfaklah kalian kepada orang-orang sing lebih membutuhkan. Cara mana? Ya ora pilih-pilih. Pokok angger infak awak dhewe ngekek ya dhewe sedekah dengan syarat awak dhewe ikhlas golek ridho Gusti Allah. Lahum ajrun kabir. Maka bagi kalian berhak mendapatkan imbalan pahala yang agung saking Gusti Allah. Wa qala ta'ala man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Man utawi wong alladzi yuqridu iku ngutangaken sapa man Allah ing Gusti Allah qardan kelawan utangan hasanan kang bagus fayudha'ifa mongkon nikelaken sinten Allahu ing qard wala iku ta kedue wong ajrun utahe ganjaran karimun kang mulya. Sapa wange seseorang sing mensedekahkan hartane secara ikhlas, maka Gusti Allah nantinya akan memberikan ganti kepada orang tersebut berlipat ganda. Awak dhewe ya orang arah rugi. Awak dhewe nek sedekah, awak dhewe nek infak dengan syarat awak dhewe ikhlas golek ridho Gusti Allah, maka Allah nantinya akan mengganti harta tersebut kepada awak dhewe ya orang mau setimpal bahkan berlipat ganda. Enggak rugi cara mana awak dhewe. Lan wong iku bakal tanpa ganjaran kang mulya tur akeh. Fastashir fi nafsika hadzal ajra wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.